lagune ora rampung kok wis disenggak ya. Piye? Nah kae pemaine sing beri dhewe isih nang Ora ketok. pojok ngarep e. Ora ketok. Ora ketok. Oh ya ora apa-apa. Oh karang kae ki mung genep-genep kok. Oh oke genep-genep. Bapaki lapangan. Heeh, bapaki lapangan. Ya Lep. Hei. Cak Lep. Su. Hei, Lep. Pak Surono. Oh, sapa? Aja sapa? Wah jenengane wae Surono kok. Oh iya. Aja sapa? Kae Rahmat. Kae Rahmat oh. Sekanan Rahmat, sekiri Surono. Surono. Rahmat dan Surono ngono ya Mas Iqbal. Heeh, betul. Hei. Sapa? Iki sapa? Kok tukang Sing iki siji? ngawur wae. Yanto. Yo. Arek gomik apa ora? Gomik apa ora? Halo, asa isuk tuh muni to. Eh. Diskusi remaja. Bapak kaget. Tasilai iki lho, tasilai. Aku ya tetap ngerti nek lagu iki. Ya su. Ya su. Kene Ju, kowe kene. Kowe No. kene. No. Oh No. piye? Teloke no? no, lingo, bahasa Yo. menisu ngono ra lingo. Piye, no? Malah. Piye? Piye? Lagune iki piye? Padang bulan. Kudu kuwi. Apa to? Sing susi-susi Oh. susi. Mas. Iki bote sapa to? Kibote Mas Royan karo Mas Bendo. Kok kaya ora kenal mane kowe pokoke. Kenal kok. Ning sampeyan sing ora kenal iki jane. Wis ngopi urung? Apa ngopi mau nyusul? Mas Royan. Yo, kae lho. Si Susi remaja Anak Bapak Surono. Si Susi remaja anak Bapak Kades. Sapa? Bapak apa? Kades. Emang kowe kenal karo Bapak Kades jenenge sapa ae, Pak? Alah. Kowe met. Oh. Kadese kene. Heeh. Karo aku. Kenal. Maksudnya Kenal. sementara. Iya. Kenal karo lurahe dhewe maksudnya. Iya, aku yo ragu men. Yo nek kowe ra maido aku met. Apa? Yo. Karena wis kenal suwe yo. Iya, iki cah embuh yo. Oh. Aku yo kelingan iki ning nggo budikat loro ngono lho. Wah iya makane Sing kuwi. siji tukang ijlik pas nganti lali nang nggo kaca. Sing siji apa? Sing dinggo. Awak mau udah udut. Apa iso sing dinggo tok? Ora. Iki lho raine. Met iki lho raine. Oh iya iki wong busi. Bahasa Inggris. I love you. Lap. Sapa sing guyu? Lap. Kuwi sebelahmu iki kok peteng ngono iki kepiye kuwi? Bar ngusek-ngusek luweng kok kepiye ngono kok. Ampun. Kok dadi ireng ngono. Wis sian ora di iya. Yo. Tinggal sik lep pemanasan sik lep. Oh, pemanasan. Apa? Uluk salam sik. Oh, Ayo kok kula salam sik iki acarane apa? Dong rengit. Iya. Gedung Ana rengit. tunggale aku ya dong rengit. Sapa? Piye, Pak? Iya, acarane nganten aku ngerti, Pak. Oh, acarane Acarane numpangke ndok. Kok numpangke ndok iki Ndoke kepiye sing iki? lanang. Numpangke endok. ndok. Wis ngono wae. Tumpangke ndok apa? Ndi to ndoke? Nggih, yo Lep. ulun salam sik. Tumpangke ndok apa? Ndok gombyar. Ndok gombyar. Oh ndok gombyar. Ya wis lho salam sik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi Kurang apik. wabarakatuh. Ora ono sing Jawa kae lho. Kaya Ora ono sing Jawa. Kaya Pak Saiful kae lho. Iya. Eh. Gua Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. jamaah. Oh, jamaah. Iya. Wis. Wis. Yo alhamdulillah paringi lancar padang restoran ngono lho. Ya Allah. Yo. Aku ki mau ora ngira lho, Pi. Apa? Apa? Penontone
Apa? Jackson mau. Heeh. Iki ono sing Kena nonton. ditung. Ngono. Yo. Jun, Ning aku salut. kepiye? Doh kene. Mas Rengga tetep Endi hadir. to? Yo kae lho. Endi? Wis kae. Ayo, Mas disepilke Mas Rika endi ayo. Kae lho. Endi Ya ayo. wis. Oh alah kae. Ya wis. Heeh. Mas Rengga ro kakung tetep hadir. Arep ono kae lho bosane Oh kono. iya, Mas Rengga sing joget iki lho. Hati durung lilo asik Kowe ngandeng wong liya. apa iki kesunyatan sing tak tampa Ya, Nggih, langsung lagune Mas Rengga lagu kuwi. Jangan lupa like, komen dan subscribe Apa? TikToknya Mas Rengga. Oh. Rengga tok. Mas Rengga Rengga, Mas Rengga. Yo. Iki Mas Dobi tuh dodok kabeh iki. Piye kok sasu-sasu wae. Nang jongrenge iki ahli sunah wal jamaah lho. Heeh, iki celane Ojo boy. sasu-sasu. Boy. Cak. Boy to kuwi. Boy, Bosok. kamu GWSM ya? Ah, ya wis. Yo, Wis ngono. lanjutke sik yo. Yo. Pemanasan sik. Lanjut sik pemanasan lagune aku Apa? ngerti. Yo apa Cak? ayo prakanca Salah. oh salah apa Pramila. Oh, Monggo. Engko leh kuwi leh. Engko. Kuwi gegasian. Ayo, Su. Ayo kowe Iki lho anak kowe. kasihan Ayo. Yo. Ayo wis. Ayo prakanca. Mas Royan, kowe kuncine to. Kuncine C. say yo wis ya wis Ayo prakanca. Kowe kuncine apa? ayo jare njaluk say Yo, terus ke yo pi. iya Ayo prakanca. Rukune Islam yaiku lima Sadat loro rukune kasiji Biswa sira kelawan kaji Rapi ya. Apa itu? Lep, ingin latihan pirang dino. Wis rampung. Rampung. Ora usah dicontoni wis tetep wis bel wong ana Raden Mas Unyil kok kepiye. Ha iya. Ha nek kelahiran lak yang isin-isinke. Nah, iya to. Oh, pengendange legend Satria Rimbang ya. Pajak deh. Iya toh, Bas? Lep, kangen pernah ditabuhi iki. Ning. Ning apa? Heeh. Oh, ora gelem cocok. Ayo teko didodokke ya. Gedang radoyan, gedang radoyan. Ayo terus apa? Arek mlaku sik apa rodat meneh? Ngelmu iku. Ayo. Jajal, kayak mesti doli kak lingu pasukane. Mesti ora latihan mongan. Kae. Lep. Pasukane beli dhewe cak dingu lho iki. Krungu lagu ngelmu iku langsung cingak-cinguk. Alah, wingi ra latihan lewati bae Gus ngono jare. Apa?
Ya arep-arepan. Heeh, dep-depan sirahe iki muka-mukane. Bal. Hah? Ai ketuane ndi? Ketuane monol. Iki sing ireng ki. Cemeng ki to ya. Aku ora nyiapke. Siapke, Meng. Yo, kae pasukane siapke sih. Meng, siapke, Meng. Oke. Aku meng ngono tok iki kepiye? Wajah wangai nalan ngawato tekoro gelmo. Wajah wangai nalan ngawato loro gelmo. Ojo lirene durung sabodomu. Ojo lirene durung sabodomu. Apik banget. Just Jas sih. Wes pokoknya anak buah klub karo Cak Memet iki wis istimewa pokoknya. tambahi. Apa? Oh tambahi sisan ya, manut. Tambahi apa? Ya loloton, ya loloton, ya loloton. Pukul waton binaliman, malataku binaliman, binadu alal waton. Seneni aku arep kecaklep. Apa? Iki mangan apa? Jeji tenan. Oh iya. Kok Asep? Apa caklep? Terus oh jangan lupa like dan subscribe channel YouTube siapa kui? Joko Jeri channel. Soleh channel Magelang. Apa nih? Apa nih lab? And ski recap. Rebet. Oke. Jadi terus apa? Lagu. Bagus ya. Lagunya jalan apa? Eh. Apa? Gomik ki lho, gomik ki. Bil, mi iki. Lagu ini lagu apa? Sik tak takon. Di Mas Rengga mau. Mas Rengga. Mas Rengga Request lagu apa Mas Rengga? Ahmad dan Medeni piye? Apa? Mas Rengga njaluk. Apa? Widodari Swarga. Widodari Swargaku. Heeh. Oke, langsung dikasih. Sing piye to lagune aku ora ngerti ya. Donya pancen ora mongsa godhong jati. Kowe sing tak tresnani. Jiwa di
jajan tolong tolong ayu itu dari swargaku apa lagi? Kepidat Walah kepidak. Oh tak kira lu ngopo, jebul kepidak. Yo, Yo. dari swargaku. Langsung dikasih. Oke Mas Rika. Joget Mas Rika. Joget Mas Oke. Rika. Terus montang manteng rasaku saya kepaten rontang manteng hatiku urung sumandeng aku coba wayanganku jebol gawe kelo hatiku tak lalende bijak hidup rekitekku
Wah, Alhamdulillah. pripun Mas Renggang masuk boten lho? Masuk. Wah, masuk. Wah, keluarga pamedayaan muga tambah sukses. Wah. Amin. Men tambah sedulurane ya. Amin. Lep. Rene lep, tandani lep. Heeh. Wis aku pedho ikut dulu kowe. Apa kowe? Kowe ki maju, Cuk. Kowe ki jan. Nah. Apa? Ngomong apa? Kanggo rika los. Yo wis. Lep. Aku golek ngantene aku lep. Ngantene gek nang kamar. Apa? Numpange ndok. Yo ndoke wong ki gondang. Oke kano spray. Yo muga-muga damel Mas nganten rombak nganten muga jadi keluarga yang sakinah mawaddah warahmah. Amin. Aja tak takon sapa Apa nih? Hah? Ngantane sapa jenenge? Oke. Ngantene Tulkiem Rutukimah. Ngawur. Jenenge aku. Ngawur pol iku. Saiki didongake kanggo nganteni. Heeh. Ben sakinah mawaddah warahmah. Heeh. Ben langgeng le bebrayan. Heeh. Ben nek cepet duwe. Momongan. Yo, paling penak Jaman ada pengantin anyar. Tung. Tunggu kursi lampune kemebyar. Wayah asar wis padha mlebu kamar. Lanjutane kowe pating klekan. Pateng klekar wis ngasih jam 7. Jam itu Anyar terus ngajak turu. ngajak turu. Sing wedok terus mateni lampu. Mateni lampu. Sing lanang Terus guyu. Apa kuwi? Guyang guyu. Mat, Apa? kae bolone kok masih medhe nang jejore piye iki? Endi? Kuwi. Seng. Ayo seng. Ayo seng. Enggak. Oh, yo. Entek piro iki, entek piro saja. Ini cepet orene oh. Tak kandhani. Lah ki wong ora ono lagune. Asal ijo, asal ijo. Hah? Nganten lah, nganten. Apa? Apa? Apa lagune apa? Lagune. Engko sik ngenteni dusin. Hah, ngenteni juse. Yo. Lep. Memet ngenteni juse. Iya. Yo, lagune apa sik iki? Lagu Rojak apa? Hah? Oh. Ya Irfani non Terus kembang. Iya. Aku ada dino lupa. Yo, sing lep. Lep baris iki sing tenanan. Siji loro telu papat, siji Oh, loro telu didelok papat. wong akeh kok yo. Papat pas ki. Heeh. Pas, wis pas. Ya Irfani roce kembang. Wanine mungkin kumilan. Ojo siro ngene kowe. Iturut gawe pangeran. Ya Irwandi roce kembang. Pagi dia muda kumilan. Ojo siro mega itu lo tahu pangeran. Monggo. Monggo
Heeh. Heeh, apik pokoke. Yo madhep ngarep kono. Kita pemuda se-Indonesia, Indonesia yang telah kepada kewajiban kita. Mari bekerja bersama-sama, menjunjung agama Islam yang mulia. Kami mencari ilmunya supaya kita bisa bekerja di dalam dunia dan akhiratnya. Dan kita masuk neraka. Kita pemuda Indonesia, ingin kepada kewajiban kita. Mari bekerja bersama-sama, menjunjung agama Islam yang mulia. Dengan sungguh kami mencari ilmunya supaya kita bisa bekerja di dalam dunia dan akhiratnya. Mudah-mudahan kita masuk neraka. Bingung. Yo. 100. Pi, sok sing motoran rasa lanang-lanang lah. Napa to? Kok wadon-wadon ki wae lah. Ya kepiye teh? Oh, kita pemuda kok. Jajal kepiye contoh sik, contoh sik. Contone. Tanyake ya. Oh. Contoni kita Contoni pemuda. Ayo lab. Lab. Contoni kita apa? Contoh sik jajal Oke. kepiye? Heeh, tak nyanyani yo. Kowe dhewe to? Heeh, dhewe men dhewe. Dhewe bocah loro. Iki delok. Dhewe wae men dhewe. Loro iki. Hei, Apa? come here. Come here. Abang aku iki takon nyontoni sampean dhewe kok malah Zurlung Come mi. here kok rada mundur. Oh, rada. Lihat ke sini. Yo zurlung mi lihat yo. kesini, ya. Zurlung mi ngono. Ya kuwi met. Kuwi Jaluk sik beda. dikne. Mbak Zulmi dolanan bakmi. Come here. Huh. Lihat ke sini ngono. Amir. Yo. Yo jajal ape joget dhewe. Ki pasukane rada mundur sik, rada mundur. Rada anu delok ya didelok ya. Deloke cak klep le joget. Didelok. Kita pemuda Islam Indonesia, Indonesia yang telah kepada kewajiban kita. Mari bekerja bersama-sama, menjunjung agama Islam yang mulia. Dengan sungguh kami mencari ilmunya supaya kita bisa bekerja di dalam dunia dan akhiratnya. Mudah-mudahan kita masuk neraka. Kita Oh, ngono kuwi. Heeh. Iki kowe koncone di nganu Ropi seneng. Kepiye to? Saiki Riko. Oh, Met. Ayo jajal. Ayo, Mat. Oh. Prakteke. Ayo tes iki. Kita pemuda. Nah, kita pemuda. Nek rasa joget ya diplak foto Hei. ngono wae kan. Rasa Kowe ra iso bayaran. ngomongke pop es aku. Kok pop es to? Apa to? Ayo mie ayam. Mie ayam. Kebab. Kebab. Kita- Ayo kita pemuda. Oh. Hei, kowe salah ngambung kebo. Endi? Kebo iki mangkat rene lho, Lab. Kae, ayo Endi? teko kae kebo kae. Endi wong endi? Oh, kae nang kono umpetan pi. Oh. Rawani ngetok yo cemen yo. Oh. Oh. Yuk kita muda, yuk. Yo kita pemuda. Oh, joget ke ayo. Ya, oke aja. Aku sing nyanyi. Ya. Aku. Oh. Lab. Lab. Nek salah toko gebuk. Yo. Kae duduk jedor nang kono. Kae. Nah kuwi. Apa? Tutuk, gua nggo saron kuwi, Bang. Ora ono. Ayo marep go duduk jedor kuwi kok. Ya wis. Pareng go bende. Kowe Kita pemuda Islam Indonesia, Indonesia yang telah kepada kewajiban kita.
iki rada apik. Rada apik. Oh, wingi gek nang banaran ra karuan. Karuan. Benar kan Ora Dika? iso, hah? Benar kan Dika? Kono kae. Aduh. Endi? Iki sikile isih kecetit. Juk, juk, nah Ya, Mas juk. terus apa iki? Juk, terusnya apa, Mas? Lebu kok. Apa? Eh, Ayo numpak jaran. numpak jaran. Heeh. Numpak memet ya kena numpak. Ning anu memet. iki lap jarane transparan. Yo. Dadi yo ming nggo selendang tok. Oh, nggo selendang. Heeh. Iki jarane transparan mek nggo selendang rada dugake ngono. Heeh, rada dugake. Ngono ya. Jaran goib. Nek sing kontrol. Nek sing kontrol. Heeh. Apa? Yo, dhewe bagian keri met. Yo, anak Yo. bae, yo, nunggang jaran. Para pamirsa sampun sami kala kula sakanca panjenengan